Halo Lur, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe di Teras Production. Oke, wis toh manut aku. Pena. Oh, ketingin aku. Kancane oke. Wayahmu. Oke. Yo. Pak iki lo mesti mati weh. Kak. Beton, iki jane apa siluman to? Pas ra tak golek jebas jebus mbok tak golek ya. Angel ram. Nyapa ngulih aku barang lho, wong pirang-pirang episode wis ditilap karo bosmu. Lah ki engko lek awakmu gelem ya panggah entuk lakon ta, Ton? Iyo, arep kok dadi opo aku? Ya panggah to lakonmu dadi plecet. Ki lenyoh wis tak gawekne seragammu pisan. Beh, golek nasabah saiki wangel kon disiplin kaya mbiyen kok. Tenan mayoritas ruwet kabeh malane sing wani mati barang ngene. Nek kuwi aku ngerti, Ton. Mangkane lek awakmu iso golek nasabah sitok bonusmu tak kei 500.000. 500. Piye ya, Bu? Dingi kancaku Bang Plecet lumara cerita. Jari bar dikeruyuk nasabah dipenteng ning dhuwur pos iki ngeri. Ya wis lek ngono, Ton, bonusmu tak tambah 200.000. Dadi jadi ini kok bonusmu yuk 700.000 tetep totalnya 700.000 iya anak kuwi bos sesuai karo resiko neng lapangan panggah berangkat ngelo ya wes lah ngono tak antainya laporanmu sesok yo. Oke beres bos. Iya Ton, engkau jolali jebuan motor inventaris neng omah. Oke, engkau tak rono bos, tak antainya yo. Siap bos, gue cantik. Cek orang tak pedal. Enak duitnya kari gak ya gitu. Rene. Eh, sing penting saya suka kerja. Ijane aku arep bocah nanti nih, tong dud. Yang kena lo di, mpannya pau enak dan yang soal kini pernah yo penak, kenapa buat tekanin duur kan dia senang ngamuk panggam lo soro urep ya wiki sak sirku tuh dan yang enak yang penak, kenapa tuh gue yang ngangeli urep indut, nak iso digawe simpel lagi gak bisa digawe dubel, nah wis tau manut aku, ayo bah. Piye di? Asik ta? Wah, mantep tenan iki, Dut. Ngomong ya. Oh iya, pedhae piye kanggo? Pedah nyapo? Manjah arep mlaku dhewe, nak lucu. Mlaku dhewe piye to, Ki? Piye kok ilang pora? Ora, kan mesti tak gondok otomatis, ya. Wis tok manut aku, yo. Masa dud engko rasane kaya mbahku tenan. Piye to di? Kak jamane mbahku sampai saiki lho, keluargaku rokokane Gedung Jati ngene iki. Ora layak abahmu ambune ra karo-karoan. Iya, resik luwih nemen abahmu kok. Nanti cak ini mau. Heh, jorono-rono bahaya. Ya Allah, kula nyuwun pacar ya Allah. Mosok ket biyen ngate saiki kok jomblo terus. Jane aku oleh pacaran ora to.
jantuk i. Oke, iki jane napa kok ganggu terus i? Wopok tengelmu engko. Nek kene iki nggone angker di aja bengak-bengok. Kok ditapuk setan cangkemmu perot lho. Pale setane kowe dhewe kuwi. Kowe ora bakal rundut apa sing tak rasane saiki. Apa? Cinta induk perubahan perwujudan keindahan dari alam semesta. Ketika kita mengalami jatuh cinta, maka semuanya akan terlihat indah di mata. Ya cintawi panganan. Wong urip ora butuhne materi tok, Dut. Yo butuhne cinta dan kasih sayang biar hidup kita terasa lengkap. Mateng porong ki. Yo kono njajal dirasakne. Yo kowe dhisik to, Dut, kok lagi aku kok panggah nyocot ae. Wis to manut aku. Oke, gen. Kok pokok we meneng ae lak yo aman to di. Kekno lho. Piye to jare we calon mantune? Yo bener nduk aku calon mantune, tapi aku wedi. Mbakmu penuh resiko we. Kekno, kowe kan lumu wae. Ajake kok sumuk to Pakno? Oh, di hawane sumuk pol. Lah ngono nek kipasane kok gawe dhuwit, kipas anginku rusak. Lah tak tepas ni piye to Pakno? Sidane wis ora isi dhuwitku mbok mbak. Ya ora to Pakno. Niki lho mbakune. Mbak opo iki? Piye to jare tiwa aku mbok kok tuku mbakku. Oh ya jajal tak rasane ya. Anu Pakno. Kok tak dadi pamit riyen nggih? Nyapa to dikok kesusune kene lho jagongan karo Pakno. Anu Pakno. Dereng arek tak kula. Wong wedhus yane prayo swarek to. Niki nek tenang ya karo Pakno santai engko tak wae opo-opo kok tok kabeh. Aku salah nambani wong e Pakno. Iki kok ya lucu wong kowe dhewe lara malah arep nambani wong. Wis meh mari kok. Alah-alah ning kene lho dhuwitku tetep tak tambahi ya. Abine arep ngentasi temen Pak No. Dan lah wong iki kan udan kok aku mbok entasi piye to di ning kene ya karo Pak No kok tak jikuni sego. Lawe enak. Ya. Iki Pak No. Bapak lho kok duit nggih ambri to Pak No? Walah. Malah berangkangan koyok kirim bali orene jagongan kene lho wis kok tak tambahi sangmu. Nggih Pak No. Piye Pak No rasane? Wis to, mbako panggah ra ngandhinge mbako weton telung agung. Gurih ndak umum. Selek aku mbako ngono kena Pak No. Heeh, iso panggah tak kongkon wae. Lah jerine duwe sangu Pak No. Heeh. Oh iya. Loro Pak No. Kuwi mbok dadene loro lak kenek to. Sak keting. Ya. Pun Pak No kula tak mantuk. Walah kesusu tenan to. Sak nambani wong tenan wis aku. Matur suwun ya. Nggih Pak No. Ya aku nenak le. Cangkem lek sangkem sapi iki. Gedung jati jari guri lah ya.